Liburan dibayarin sama Facebook. Alhamdulillah tanggal 25 Juni kemarin rek wis cair bayaranku teko Facebook yang kedua kalinya. Lah aku wis sanggup nang anak kiane tak jak renang. Dikarenakan ada sesuatu hal yang tidak bisa ditunda-tunda dadi nek sik kae saiki tak jak renang. Seperti biasa renang iku nang Duren Sewu rek, delok entah lagi awal video mang sing parkir owake koyo ngono rek. Ya wis maklum ae soalnya kan iki masa liburan rek ya. Asline ku tak ajak minggu depan tapi anak kiaiku gak gelem rek, jarene saiki ae mah. Ya wis lah dibudalkan saja. Wis seperti biasa rek aku ki bagian nunggoni tok imang tumbas jajan ngene iki 10.003 mbek kopi ku mang entek 13.000. Sing renang cek iki ya mbek ayahe tok. Lah wis mari renang suwe rek iki langsung ae golek maem nang ndukur. Tak sepil tipis-tipis ae rek soalnya kan aku wis gelek mrene. Sampeyan ya wis gelek ndelok videoku pen scroll ae menisor. Tiket masuk emang ya wis kesuting kan iku mang piroan. Sakjane ngono iki mang golek soto rek tapi gak ono akhirnya ya tumbas emi kimi tok-tok iki 13.000-an rek sak porsi. Sakjane ngono ya ono rek rekomendasi tempat renang lain tapi ya apa ya ayahku wis kadung senenge ono nang kene dadi ya wis ndoprok ono nang kene tok. Wes mari maem wareg iki ayo tak jak nang mburi rek iki ono rumah hobbit marang ngono ki ono ngene iki lho numpak-numpak ngene iki rek embu bayare piro aku gak tahu soalé. Wes puas foto-foto ambek njukuk video wis wayahe mantuk rek pewek gowel.